Nggih. Oh alah. Nggih. Mumet tenan Mbak Kam nggih. Kayak diuncek ya. Oh. Itu berhasil menyegah lek kumat ben aja. Mboten nemen-nemen ngoten. Glukoma Mbak Kam nggih. Glukoma. Kon 100% cerah ndak iso. Mboten oh alah nggih. Iya aja rungone ngomong. Delok lek undang-undang ya ning YouTube ya. Delok pasal undang-undang ngene. Mungkin mesti lho. Kok lek anu ku lho kok mesti lali tasmu ku lho. Tas ya. Mabeng iki diburu-buru apa kembangan itu. Lalian aku, Pak. On the way undang-undang ya, guys. Delokan lek undang-undang. Ya ora. Lah iya. Ya lo tak wae. Assalamualaikum. Aku tenan lho. Sampeyan sing ngrasa. Mriki. Kula kita nang mriki. Nyari Iya, Mas. Lino. Karena wajib niku wau panjenengan dipun aturi gendoren karo Bapak. Oh, nggih. Sak menika. Oh, nggih. Tapi niki tasik kula tasik bidal undang-undang niki tasik badhe ngetan. Nggih, waduh Mas. Moga-moga. Sari bunga tani kula. Tak jamin penyakitmu ya. Jawa mawon ndak tahu. Kamu sing jenenge jamu Jawa Tengah. Singkat Assalamualaikum. Loh, Halo, Pak. Mas Ali. Konti Mas Ali. Kau mah, Pak. Barakallah pasangan kau pinter. Anu, Pak. Awalku mriki niku ngono. Sampeyan daturi genduren. Dalam Bapak. Sakniki napa? Sakniki. Oh, nggih. Wis 20 tahun ra undang-undang genduren. Wargane. Nganu apa, Pak? Wis mari Mas Ali. Wis mari, Pak. Karek nganu iki apa? Materi apa lek kata dhewe. Materi lek Pak ya ini. Iya ya. Iki bener ya. Wis ngene Pak tak tutupne. Oke, terima kasih. Aku cek budal lah we. Ki wong cek aku cek arep ngetan. Arep rono rono. Enggak. Jalur bantuan aku piye kuwi tawang ini? Enggak wis, makasih. Wis, wis Pak. Bener Mas Ali kulo. Oh, Tak omongane. kok ngono? Heeh. Ter Pak Yon. Pak Jena. Pak Jan arep Pak Imam. Saiki ya, Pak. Pak Mali. Wis tak omongane. Oh, siap. Makasih ya, Pak. Makasih, Pak. Assalamualaikum. Pak Jikin. Nggih. Wah, pinten tahun niki mboten daya niki. Pun mboten napa. Pak Jikin, anggen kula mrikau jenengan diaturi gendoren. Ning me Bapak. Kaiki. Nggih. Waduh, ya. Terus. Nggih. Pun bantu Pak Jikin. Nggih. Duh, Kang. Pirang tahun aku randa rene? Ada undang-undang genduren. Heeh. Nang kene padha ae. Apa? Enak. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak yo. Mas Nggih, pangestu. Aku itu iki. Anu Pak yo, angger kula mriko jenengan diaturi genduren daleme Bapak. Apa? Sak punika. Saiki. Nggih. Pun piten puluh tahun kula mboten undang-undang genduren ya. Lah iya, puluhan tahun. Puluhan tahun. Dan kula Roni kok stroke lah ngerti lah ya. Angsal anu Kademangan. Kademangan. Kademangan tapi ingkang Sumberjo. Oh, sing mlebu itu. Nggih, mlebet ngidul nika ya. Pun ngaten Pak ya nuwun. Nggih. Saiki ya. Nggih sak menika. Pak Kam. Nggih.
Nggih ginjal sehat Mbak Kam. Nggih. Atas operasi. Walah, sakit napa Mbak Kam? Glaukoma le. Oh, ngoten. Wis rebo telung rebo. Rebo seminggu. Nggih. Oh, walah. Sampai Nggih. Mumet tenan Mbak Kam nggih. kaya diunceki. Oh. Itu berhasil menyegah lek kumat ben aja Mboten nemen-nemen ngoten. Glaukoma Mbak Kam nggih. glaukoma. Kon 100% cerah ndak iso. Mboten oh, walah. Nggih. Iki aja rungone ngomong Nggih. Nggih. Sasi lho ya. Pupunan nggih. Nggih. Kemeng anu rong mari gebres-gebres kemeng nih. Nggih. Semoga-moga enggal sehat Mbak Kam nggih. Sedanten yogane nggih pun tata awan nggih pun. Nggih. Mboten napa. Nggih. Pun Mbak Kam ngaten awan nggih enggal sehat nggih sami-sami. Assalamualaikum. Saya Kang. Oke siap. Lah nek mampir ta lek. Iya. Kan kerep lah ya. Teleponi. Dari mboten apa nggih? Supir mboten. Sinten? Ali. La ilaha illallah. Ali. Nggih. Kapan nek murene? Niki wau, Mbak. Karo bojomu. Nggih, kalih nyonya. Nggih. Badhe Mung jere dadi manten. nggih, ngaten nikau badhe metri. Heeh. Makmu kok yo ora mari-mari. Nggih, lah nggih, Mbak. Nggih, pun ta. Aku mripat Oh, karo alah. sikil. Ngaten. Nggih. Sikile kuandel lek mau banyu ndak mandi. Mboten apa niki? Nggih. Oh, ora mari-mari to lele. Nggih. Malah ki mung dadi ali to Nggih. cilane tanggung. Nggih, nggih. Kon dengaren. Nggih, badhe undang-undang genduran. Kang Tarah wonten mboten? Enak. Wonten, Sofi kalau tak menika ya. Nggih. Assalamualaikum. Nggih. Nggih. Kang. Wali. Terus Eleh veteran apa? Nggih. Iya apa? Nganu Kang dikau panjenengan diaturi gendoran dateng telu Bapak Sakniki. sakniki. Oh, nggih. Nggih. Sama tutupnya sih. Nggih. Mriki. Oh. Nggih kalian. Niki badhe teng dalu Pak Ri. Bener-bener Kang nggih sami-sami. Assalamualaikum. Oke, Pak. Nggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ri. Ali nggih. Nggih, doange wonten mriki. Wira cetha ya. Nggih. Kan Pak Ri anggen kula mriku panjenengan dipun aturi gendoran dhateng dalem Bapak. Oh, Sakniki. ha iki. Nggih. Heeh. Tak wadani imam aku. Oh, ngaten. Lakon makam laku. Walah ngaten Pak Ri. Bacaan lho. Nggih. Heeh. Nggih Pak Ri. Surul nggih wonten nggih. Enek. Nggih, pun kula jarak napa Iya. nggih. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Halo. Tahu deh lah. Langsung ayo. Nganu kok Mas? Mas Jurul. Nggih. Nganu. Diatur genduran. Dalem Bapak. Dino apa? Sakniki. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Kok enten enggak dulu. Duka nggih Pak Ali, biasane yang ngeten Wonten. Wonten. Nggih. Mas Yuda nggih tutupan. Nggih, Mas, teman-teman. Nggih.
Assalamualaikum. Kok? Ayah wonten. Nggih. Ya. Kok? Nganu kok diatur kenduran. Dalu lho, Pak. Sakniki. Terus nek kok Mas Yuda kok kaya tutupan nanti ya kok? Dene kayak TV kayak TV kok? Nggih. Kaya empan ya? Empan. Pak ada doki kok ngarep burik, kok ngarep ya? Oh, ya wis. Terus nek kok? Mama sudah. Sakniki. Wes makasih ya, Pak. Wes oke. Gue mau nek undang-undang cepet to. Agak dhisik kacili tukang undang-undang itu ya. Ngono kuwi. Cepet nek undang-undang. Buat. Sih guys. Piye carane?